Lho, lak pekok to malah turu. Karepe piye? Ngerti nek musuh barang kok pecat wae. Keluwen paling Mas. Turu penak-penak kok digugah jindul. Weh, jam piro iki? Kawanan aku. Waduh. Weh, enek monster iki. Iso minggat ra, jiro lu wektu nentek. Telomen kok ngantukan. Cangkeman, jurus, ketek, luwe. Sik ganti gaya ngene. Jal, saiki anaconda jurusku sing keloro. Ayo, wani ra kowe? Brakot anaconda engko. Sik, sedelo, enak iwak liwat iki, gede banget tok. Iwak apa iki? Wah, lumayan iki digoreng. Duh, jamput nyakot iki. Cah kae meneh. Wani rem lewat kene. Ranti wedi tenan. Asu, matane abang, beleken plerak-plerok. Iya. Mangan tahu kupat, ra minggir kowe tak sikat. Ana kadal nguntal kawat. Ya keselak. Deladuk. Eko sik. Ora iso. Nyo. Kena. Rasano. Duh. Jindul. Oh, ngateli wanine nepang yang gribet. Tak tepang neh piye? Aja su. Wani. Nah, iya. Awas wae. Ra kena. Iya, ra kena. Iya. Culno. We. Matane templekke pentele. Su, aja homo su. Culke. Alah, dadak nganggo ngaceng barang. Dia. Wo, titenono. Tak tokne pusakaku, tak sunati sisan kowe. Ora wedi, kowe bakal sing tak sunati. Maju. Iya. Awah. Ayam mulai. Biung. Pekok rauteke. Rasane iki. Jurus tusuk sate celeng. Jedep. Mudar kowe. Senajan aku gali kubur, kuburanmu ora bakal tak saponi. Aha. Aku entuk laporan jarene wong masang bom ning kene tenan ora? Teke. Lah kuwi, apa kuwi? Gas LPG po? Kuwi bom, Des. Kok lah sing di omah ndi iki? Lek, omahmu enek bom Lek. Des, go metu wae lah. Bin. Wangi, munyuk malah nanti kae. Lewat kene wae lah, ra iso menek aku. Cepet. Woi, sedo minggat ra. Awas Lek, senggol bledos iki. Wes. Cepet. Pak, tolong minggat sik, Pak. Wah. Awas. Darurat iki, meh bledos. Awas. Aja ngising wae Lek, enek bom iki lho. Minggir. Cah ganteng lewat. Minggir. Astagfirullah. Apa kuwi? Cepet. Nanti ki. Rono wae lah. Sik Lek, minggir Lek. Alah, Lek, ngedangi dalan wae kok. Alah. Tekene bledos piye engko? Aku rong rabi lho. Gua kono wae. Gir minggir tabrak. Man Batman. Nanti gue. Batman. Ciluk bang. Pocong gundulmu kuwi aku jek urip. Kowe iki lho malah nanti aku mau ngurusi bom malah wujudmu ra ketok. Lah iki piye? Ya sorry aku wedi kebledosan, kok gantengku ilang. Wo titenono ora bakal tak bayari Mas go kucing meneh kowe. Ngerti kancane ngurusi bom malah minggat lah telo. Yo sapa iki? Warmin. Weh, dengaren di pulsa kowe. Kancamu tak nggo tawanan. Sapa? Robin. Lah ngapa mbok dadekke tawanan?
Oh, pikun. Kowe jek ndek utang ro aku. Cepet rini yo, men. Sik, Cuk. Idumu piknik piye? Arep mbok tebus ora? Tebusen su. Ya wis rasalah. Hah? Haha, modar kowe, Bin. Modar. Tebusen, men. Engko tak titipke salam ning Yumarni. Gelem ora? Cepet. Lah. Ojo modar sik, Bin. Bin, warisane piye? Jane arep mangkat ngarit. Robin datang gua acara diculik barang. Tulungi raja. Tulungi wae lah. Jan Robin marai ruwet. Anak Manda. Manda nggawa apa iku Manda? Lah iki ge opo lu peteke tangga dikekno aku. Mosok kate tak gawe ogok-ogok kuping. Panganan. Rumah samu cemilan. Sekali-kali lek mulai nggawa panganan ngono lho. Sego goreng ta martabak, malah ulune PT. Wingi yo ngono, malah aku digawakne ulo. Jan ngaget-ngageti ae kok Manda iki. Bal, ojo melayu-melayu, tiba lho. Wis ah. Walah. Anak Novi dorong turu. Novi. Kok niku lapo lho? Tau pengen koyok Malik Sempak. Lama. Ayo gelut ta. Ayo. Salah goblok. Novi, ojo pecicilan Novi. Engko tiba lho, ayo. Walah. Oh, I think I know what you're at. Wes, tobat. Oh. Muga-muga aman gak ketemu mantan. Ayo. Waduh, ya opo iki? Lapo lah ngono ah. Oke, dulur-dulur, admin saiki ngelencer nang segara numpak kapal mbek kucing kesayangan. Dadi saiki, aduh, kucing pencilaan ae lho. Manda ngongang. Loh. Terus, bengok. Gus ana arek wedok nyosor ae Agus jomblo. Gus, pacarku iku, Gus. Oh. Kewasele mlaku-mlaku golek rondo ora ketemu-ketemu. Tak turu ae. Opo iki ora enak? Lapo jihan. Lah kok aja moco-moco kok tiba lho. Wis ah. Dikandani angel. Manda mangan opo iku Manda iku opel kok dipangan-pangan gilane Manda. His, malah digawe dulinan. Lah iki wis lagi main baby shark, guys. Lho pencilaan golong kuping. Dinda belajar ngengek. Loh, ya apa sih? Loh, malah diambu-ambu gilane. Oh. Novi, kecantol iku lho awakmu malah break dance nek kono. Loh. Miss, patingkae aja main ndek kono. Loh, waduh. Diduga mata pijak rabon ayam. Cangkemmu ora sikatan. Miss, Pak adek belajar koprol iku lho malah Ayo, cepetan. Ono sing semaput. Pasiennya ndek kene lho. Ya apa sih? Duh. Dang, cepet digawa nang ambulan. Loh. Alah. Ya, kasih tau semaput aku. Aku iso. Ayo toh John. Joni, ayo sekolah John. Ayo telat tenan. Ayo sekolah John, aja nakal toh. Joni, ayo. Aku mau sekolah John. Joni dampet tenan. John, ayo sekolah. Apa sih? Sampai ini kucek cilik, gak oleh ngombe arak. Ayo. Tak totok engko. Dituturi kok meso-meso. Sopo lo sing nguruki ngono iku? Lho, lak purek ah. Yos nyo, kembang. Desi sekolah. Desi,
Sini Desi. Iya. Desi kelas 1 SD. Mau sekolah. Tapi gini, bayi rokokan barang. Ayo, ketemu ah. Cuk. Aku siap. Jancuk. Aku siap. Tadi bedes angel diatur, tak beleh kon kok ayo. Ayo. Iya, ampun. Ora tak boleh kon kok. Ayo. Gak kena. Ayo. Ayo. Kena. Dah gregetan aku. Kau tak bunuh lo. Waduh. Oh, buta iya nih. Iku kan toku iku. Oh, tak cincang kon nakal-nakal kon. Oke, balik ini mana? Ayo. Sunati manukmu gini on. Ayo yang numpak yang. Dulu. Oleng. Jancuk. Aduh. Patah tulang gue. Aduh. Tuh ketatap meneh, aduh, camput. Zaman now. Waktu orang berawan yen bengi nangis wae amarga wati karo kuname. Nan aku sing menek wit rek, aku pengin delok wong adus rek. Mo kadung PW yo. Aduh. Oh, telek. Ayo cepetan, Bud. OTW. Oh, awake kecekel iso mlebu kebun binatang mana iki? Ayo cepet. Celeng, kon kok lemot men sih? Kelemon apa? Fitness kono lho, cek guru. Waduh, wonge tambah cedek rek. Aduh. Walah, aku mau tinggal dewean. Kesepian aku, cuk. Wow. Nah, celeng, rada cepet celeng. Wis tak gir 5 kok lemot. Cuk. Oleng Ayo cepet. Alhamdulillah wis adoh. Zaman saiki sik jomblo. Miris. Si. Sopo sing delok video iki? Oh, kembaranku. Ya wis lah. Woi, isu cenggur. Ayo, manuke dikondisikan. Ayo. Nakal, ayo. Wah, malah nguber. Nyoh, aromaterapi. Cuk, irungku kuat telek. Bojomu mari tak keloni. Lama. Oh,